Maka sekali lagi Ibu Bapak, awake dhewe niku lek mikir betul itu adalah begini ya. Kita itu tidak boleh mengingat-ingat amal kita. Karena amal kita itu kita tidak tahu apakah amal kita itu diterima atau ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabil khusus bapak-bapak, ibu-ibu jamaah sholat maghrib pengajian ba'da maghrib Masjid Al-Haq Mutiara Citragraha yang semoga selalu dirahmati, dibarokahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terusaken ngaos Ibu Bapak, alhamdulillah akhir-akhir niki memang kita diuji oleh Allah. Ben pas maghrib niku pas udan. Jadi pas ajenge bidal teng masjid malah pas udan nggih, tapi mugi-mugi ujian ini menambah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Mu'ad bin Jabal, watas adu lan munggah. Dek wingi niki ceritane jek pancet Ibu Bapak tentang malaikat hafadzah itu membawa amal perbuatan manusia. Nah, setiap langit itu ada penjaganya. Lah kemarin sampai langit yang keempat itu semua masih tertolak. Lah sekarang ini sudah episode langit yang kelima. Ini bagaimana di langit yang kelima? Nggih. Kala dawuh sapa Mu'ad bin Jabal, watas adu lan munggah naik sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amalil abdi kelawan gawa amale kawula hatta yujawizuna sehingga ngliwati kabeh, ngliwati sapa malaikat hafadzah kabeh bihi kelawan gawa amal ilas samai maring langit al khamisati kang nomor 5 ka'annahu kaya-kaya amalil abdi iku al arusu kemanten al majfufatu kang disandingaken ila ba'liha maring manten lanange al arus. Maka naiklah malaikat hafadzah membawa amalnya seorang hamba sehingga lolos. Langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos, keempat lolos, sampai ke langit yang kelima. Amal ini seperti kemanten yang disandingkan dengan kemanten laki-lakinya, kemanten wedok. Lek kemanten lanang itu ya lek menghias nggih, ngono kuwi ngoten ae to nggih. Lek kemanten wedok itu kan Masya Allah. Jadi wedak niku iso tumpuk pinten Bu kira-kira? Kirangan wedak nopo dhisik, wedak nopo dhisik, wedak nopo dhisik, wedak nopo dhisik, wedak nopo dhisik. Waduh ngoten. Maka ini yang dimaksud adalah amal ini ya sudah sangat luar biasa. Sangat luar biasa amal ini. Tapi fayakulu mongko ngucap sopo al malaku malaikat al muwakkalu kang dipasrai biha kelawan as-samai al khamisati. Jane padha kabeh nggih artine mirip-mirip. Ngomongi kifu mandeka sapa sira kabeh. Wadribu lan gepukna sapa sira kabeh. Bihadzal amali kelawan ikilah amal wajha sahibihi ing wajahe wong kang duweni amal
Wahmilu kula artikan murad lan ngalungno sapa sira kabeh. Wahmilu lan ngalungno sapa sira kabeh hu ing amal ala atiki ing atase pundake sahibil amal. Ana utawi ingsun, kata malaikat yang dipasrai di langit kelima, iku malakul hasadi, malaikat kang jaga hasud. Innahu sak temene sahibil amal iku kana ana sapa sahibil amal iku yahsadu hasud sapa sahib man ing wong ya ta'allamu kang belajar sapa man wa ya'malu lan beramal sapa man bimisli amalihi kelawan podone amale man wa kullu man utawi sekabehane wa kullu man lan sekabehane wong kana kang ana sapa man iku ya'khudhu ngalap sapa man fadlan ing keutamaan minal ibadati saking ibadah kana mongko ana sapa sahib iku yahsudu hasud sapa sahib hu ing man wa yaqa ulan tumiba sapa sahib fihim ing dalem man amara perintah ni ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun apa Allah ada ayen to ora meloloskan sapa ingsun amalahu ing amaliman yujawizu haling liwati apa amal ni ing ingsun ila ghairi maring liyane ingsun. Kita terjemah ibu bapak. Kemudian ada malaikat hafadzah naik pula ke langit yang kelima dengan membawa amal perbuatan seorang hamba. Amal perbuatan itu laksana penganten yang bersanding. Penganten itu nang dinding gon nggih mesti dirias sing apik ngoten Bu nggih. Masya Allah. Sampai kadang-kadang dikatakan perias manten itu dikatakan berhasil itu kalau manglingno wong sing delok ngoten Bu nggih. Napa manglingno niku napa? Nggih, pangling ora waduh ngoten nggih. Sampai tidak terlihat aslinya saking ayune. Nah, ngoten nggih itu kemanten. Wah, ini amal ini diibaratkan seperti itu sampai luar biasa, seperti amal, seperti kemanten nggih. Tetapi malaikat penjaga pintu langit itu berkata, berhentilah dan tamparkan amal perbuatan ini kepada pelakunya, beratkan di atas pundaknya, balik amal iki ngono samplukno wajahe yang punya, berukno nang gegere. Amal iki gak ono gawene, amal ini ndak berguna. Aku adalah malaikat yang ditugasi mengawasi orang-orang yang hasud, pelaku amal perbuatan yang engkau bawa ini selalu hasud kepada orang-orang yang belajar dan beramal seperti amalnya. Ibu bapak, orang hasud itu rata-rata seimbang Pak. Lek nggak seimbang nggak mungkin hasud. Contoh, insya Allah saya tidak pernah hasud dengan Pak Jokowi. Untuk musoe
Pak Jokowi kok enak men numpak pesawat, ora tahu kalau pikir ngoten. Sebabnya kan nggak sak banding. Utawa saya hasud pada sinten nggih, wong Indonesia sing sugih niku sinten? Pak Khairul Tanjung. Kan nggih mboten mungkin kula hasud kambek Pak Khairul Tanjung lah tutuk musoe. Utawa ngenten-ngenten pun. Arek-arek cilik-cilik bal-balan. Terus marung wonten Mary karo Lionel Messi, no kan gak pantes ah. Paling Mary ini ya karo koncone sing mungkin tendangane luwih banter, ngoten tok to nggih. Jadi hasud itu mohon maaf, ya hasud itu pada umumnya adalah yang seprofesi. Enek wong dodolan nongko niku biasae hasute karo wong dodolan nongko. Lah ngoten Bu nggih. Enten ah wong dodolan nongko hasud karo wong dodolan emas ngoten. Waduh, dodolan emas kok lari semen, aku dodolan nongko kok gak payu. Lah niku beda pisan. Maka orang hasud itu seprofesi. Sami Pak. Timbulnya hasud ya seprofesi. Seperti mohon maaf, jenengan ahli ibadah, insya Allah hasudnya juga sama-sama orang ahli ibadah. Irinya juga sama-sama orang yang ahli ibadah. Ndak mungkin jenengan arpe iri terus kepada orang yang memang beda, ndak akan mungkin. Jangankan jauh-jauh, jenengan meri pada Pak Bupati aja kira-kira ya wis ora, Pak. Karena bukan sebab. Wah inilah yang perlu dijaga jenengan itu justru. Makanya kan begini, saya pernah dikelui orang, itu loh Gus Imam, orang itu loh yang banyak memusuhi saya itu kok justru keluarga saya. Orang lain gak tapi. Ada gak Pak sing modelnya ngoten niku Pak? Justru ada orang itu lapor ke saya, Gus Imam, saya itu pengen berdakwah, pengen wong apik, tapi justru yang paling memusuhi saya adalah keluarga saya, teman-teman saya. Wong liya lo menengae. Nah, niki mohon maaf Ibu Bapak, perlu kita ingat, sing paling musuhi Kanjeng Nabi niku sinten? Abu Lahab, Abu Jahal. Beliau adalah pamannya Kanjeng Nabi. Jadi nggih ngoten niku. Awake dhewe ya wis kulino wis biasa ngoten ae. Dimusuhi karo dulur, dimusuhi karo tangga, mboten mungkin. Jenengan tak musuhi, lah ten apa kula gak kenal jenengan. Lah sing musuhi jenengan lak tangga-tangga teparo, dulur sing kenal jenengan, kan begitu. Itu yang pertama. Makanya Ibu Bapak, di dalam ilmu tasawuf itu dikenal ada istilah uzlah. Uzlah itu adalah menyendiri. Menyendiri, walaupun ini Gus Bahak paling gak seneng uzlah niku nggih. Tetapi dalam satu segi saya masih oke begini, Pak. Marilah kita itu jangan banyak tergantung kepada orang lain. Karena apa? Semakin kita banyak tergantung kepada orang lain, maka mohon maaf, potensi untuk kita hasud sangat tinggi. Ya ndak mungkin, saya akuin ndak mungkin manusia itu bisa terbebas, tidak bisa tergantung kepada yang lain, mustahil. Namanya orang niku sak sugih-sugih wong ya jek butuh wong liya, kan begitu. Tetapi sebisa mungkin kita mengurangi ketergantungan kita kepada makhluk, kita tergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu shamad. Allah itulah tempat untuk bergantung. Itu yang perlu betul-betul kita sadari dari ini. Hasud, ngoten nggih. Setiap orang yang mempunyai kelebihan ibadah, dia pasti menghasutnya, lalu membahas kejelek-jelekannya. Allah memerintahkan kepadaku agar aku tidak membiarkan amal perbuatannya naik ke atas. Ibu Bapak, ini sudah yang kelima ya. Berarti langitnya tinggal dua, langit ke-6 dan langit ke-7.
Amal-amal yang diterangkan di sini adalah amal yang secara fikih itu sah. Sholat kita sudah sah, bacaan kita sudah sah, tetapi orang ini hasud kepada orang lain. Maka itu pun di dalam hadis ini dikatakan amal itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sekali lagi Ibu Bapak, awake dhewe niku lek mikir betul itu adalah begini ya. Kita itu tidak boleh mengingat-ingat amal kita. Karena amal kita itu kita tidak tahu apakah amal kita itu diterima atau ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mohon maaf Pak, awake dhewe salat. Ini tadi kan salat Pak nggih. Dan hebat. Jenengan tadi rawuh sebelum qomat. Jadi masih sempat-sempatnya sholat qobliyah maghrib. Terus wonten-wonten jamaah maghrib, mari jamaah maghrib sholat ba'diyah maghrib, mari ba'diyah maghrib terus ngaji. Nggih mari ngaji jenengan sholat qobliyah isya, mari qobliyah isya jamaah isya, mari jamaah isya ba'diyah isya, mari ba'diyah isya jenengan sholat witir. Niku lak top-tope top Bapak menan nggih. Lek cara dihitung enten lak ganjarane akeh to Pak. Coba, ane wakeh tenang. Tetapi di dalam hadis ini dikatakan hati-hati. Orang yang tandanya orang yang ciloko, orang yang tidak bahagia itu adalah selalu mengingat amalnya, sedangkan dia tidak tahu aku bilat amruddat, apakah amal itu diterima atau ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa persen yang diterima tadi itu? Sholate awake dhewe di dalam kitab lain Irsyadul Ibad itu sing diganjar adalah tatkala hati kita ingat kepada Allah. Sedangkan tatkala hati awake dhewe gak ingat kepada Allah, ojo kok njaluk ganjaran. Sholat kita itu jauh lebih membutuhkan istighfar daripada diganjar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jujur, awake dhewe mau salat diimami kali Ustadz Latif lumayan, yo gak dawa yo gak cendek. Salat wau kira-kira maghrib wau sekitar 3 sampai maksimal 5 menit. Dalam waktu 3 sampai 5 menit wau awake dhewe ilang eling Gusti Allah kabeh napa mboten? Nggih jujur mawon. Ya eling Pak kadang-kadang, tapi menapa ilang meneh. Mari ilang terus ya Allah eling maneh. Mari eling terus 5 menit wae niku lho sing eling pirang menit. Lah niku sing iso nilai jenengan dhewe to Pak. Ayo jajal. Sapa sing iso nilai ati jenengan? Ya gur wong loro, jenengan mbek Gusti Allah. Yang lain ndak bisa. Mung salate padha. Allahu Akbar ngoten nggih. Tapi berapa menit awake dhewe eling Gusti Allah? Berapa menit awake dhewe gak eling Gusti Allah? Wah niki dawa Pak ceritane. Sudahlah, oke. Tadi niku wis diterima sak menten. Setelah diterima digawa teng langit, Pak. Sing gak digawa ning langit ya wis gak diterima. Digawa teng langit, tibai prosesnya sedemikian luar biasa. Di langit pertama ada penjaga, langit kedua ada penjaga, langit ketiga ada, sampai tembus langit ketujuh ada penjaga. Terus piro amale awake dhewe sing diterima. Nah, ini yang perlu kita garis bawahi. Yang kedua, kadangkala kita itu sering melupakan kesalahan kita. Lek salah itu kita, alah ya wis salah kok. Sama tahu salah, nate Pak Imam bawiyan no. Aku tahu mbiyen gak poso tapi bawiyan no. Paling malaikate lali ya wis gak dicatet ya. Atau catetane wis dibusek ya. Jarene sapa? Kalau kesalahan Ibu Bapak jenengan tingali, ndak ada syaratnya. Jajal, awake dhewe gak salat, niku dosa napa mboten? Dosa. Syarate napa? Ayo wis.
Pokok gak salat langsung dosa. Coba lek diwalik, lek salat niku oleh ganjaran apa mboten? Didelok dhisik. Lah salat gak wudu ya, Pak. Sah napa mboten? Ora sah. Salat wis wudu tapi gak maca Fatihah, sah napa mboten? Wis, syarat rukune niki wis terpenuhi, tapi salate krana cedhek karo maratuwa, calon maratuwa. Sah napa mboten? Diterima napa mboten? Ora diterima. Wis kabeh syarat rukun atine ikhlas digawa ning langit tibake hasud, maka pada langit yang keenam ditolak oleh malaikat. Nah terus mari ngono oleh amal pira awake dhewe? Inilah yang betul-betul. Tapi juga ada yang bertanya, "Halek ngenten Gus Imam, wis gak amal pisan lah ya wis. Wae ra jamaah tibake. Ngamal ngene salah, amal ngene salah, ya ruwet aku wis mah ora te amal." Nggih habis, Pak. Ngenten lho Pak, niki nyuwun sewu. Awake dhewe niki ngaji niki niku dilatih. Kula dhewe iki gawe contoh ngenten, gawe contoh. Kula dhewe. Saya dulu punya mobil, Pak, punya mobil Suzuki Cherry. Niku lek ning bengkel, Pak, entek 500.000, ya wis akeh, Pak. Niku karena Suzuki Cherry. Sik niki kudu kambe dipikir. Terus matur ngoten ganti, nggih motor kula sampe saniki gak apik. Umpama enek wong sugih nemen, Pak. Terus montore Kijang Innova. Niku lek cara ning bengkel entek 500.000 napa entek 3 juta, Pak? Entek 3 juta Kijang Innova ya, Pak. Lek Suzuki Cherry entek 500. Lah lek engken ganti Ferrari ngoten, Pak, sing regane pirang miliar ning bengkel entek pinten? Ya entek akeh ngoten lho. Lah niki nyuwun sewu, lan jenengan ini adalah sekarang sudah mulai kategori amal yang kita setor kepada Allah Subhanahu wa taala niki muga-muga mungkin dadi kelase Ferrari, ngoten lho, Pak. Dadi mumpun akeh, ribetnya sudah banyak. Karena kita sudah masuk ke tataran sana. Lelek ngaji je awal kita kongkon salat, wis salat to. Sampeyan lek salat, masya Allah oleh ganjaran donya saisine. Salat qobliyah subuh. Lah ngoten to nggih. Salat qobliyah subuh itu lebih bagus daripada dunia seisinya. Itu boleh, Pak. Itu jenenge Suzuki Cherry jian. Masih dikai ngoten niku modele. Tapi sakniki awake dhewe wis mulai dadi Ferrari, wis dikandani, Pak, salat qobliyah subuh secara hadis memang iya dia mendapatkan atau lebih baik daripada dunia seisinya. Tapi syaratnya kata siji, umpama Pak kula tekon sing gampang-gampangan, salat qobliyah subuh tapi gak wudu, sah napa mboten? Lha ngoten apa ceritane? Ya wudu tapi salate ora maca tahiyat, sah napa mboten? Ya wudu ya maca tahiyat tapi sarunge bolong. Sarunge bolong ora ngisor dhuwur, nggih bolong sing sampai ketok aurate, sah napa mboten? Lho mboten. Kabeh keterima tapi niate mohon maaf krana arepe pencalonan Pak Bupati, pencalonan Pak Lurah, salat ora tau ning masjid. Lah kok ya arepe mencalonkan ning masjid. Salat krana pengen dipilih. Lho. Lah akeh Pak niki syarate. Nah itulah Pak, niki nyuwun sewu. Makanya awake dhewe nggih ayo nggih tetep beramal, tapi tetep awake dhewe berusaha bagaimana amal itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bon, niki yang kelima bisa. Wah, niki yang keenam. Wa qala lan dawuh sapa Mu'ad bin Jabal wa tas'adulan munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah bi amalil abdi kelawan gawa amale kawula lahu iku keduwe amalil abdi dhaun utawi sinar kadau il qamari kaya dene sinare bulan min sholatin saking salat
wa zakatin lan zakat, wa hajjin lan haji, wa umratin lan umrah, wa jihadin lan jihad, wa siyamin lan poso. Niki amale tok ya awake dhewe paling akeh sing gak duwe. Zakat ya arang-arang, haji urung mangkat, umroh ya cek pisan pindho, jihad urung tahu, poso lek Ramadan tok. Lho ngoten lho Pak. Ngoten niki urung kok anune ya, niki cek asale tok wis arang-arang. Fayujawizuna mongko padha ngliwati sapa al-hafadhah bihi kelawan nggawa amalil abdi ilas samai maring langit as-sadisati kang nomor 6. Fayaqulu mongko ngucap lahum maring al-hafadhah sapa al-malaku malaikat al-muwakkalu kang dipasrai biha kelawan as-samai as-sadisati kifu mandeka sira kabeh wadribu lan gepukna sapa sira kabeh bihadzal amali kelawan ikilah amal wajha sahibihi ing wajahe wong kang duweni amal. Innahu sak temene sahibihi iku kana ana sapa sahibihi ya Allah iku la yarhamu ora melasi sapa sahibihi insanan ing menungso qattu babar pisan min ibadillahi saking kawulane Gusti Allah asoba kang ngeneki hum ing insan apa balaun bilai au maradun utawa lara balkana bale ana sapa sahibihi iku yasmutu misuwi sapa sahibihi bihi kelawan insan wa ana utawi ingsun iku malakur rahmati malaikat kang jaga welas asih amaro perintani ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun Allah adaa yen to ora meloloskan sapa ingsun amalahu ing amale sahib yujawizu kaling liwati apa amal ni ing ingsun ila ghairi maling liyane ingsun. Pak niki monggo kita betul-betul perhatikan. Ini lek wautan hasud koyok-koyok toh Pak nggih. Ini malah justru lebih ekstrim lagi. Kita terjemah. Kemudian datang pula malaikat al-hafadhah naik ke atas dengan membawa amal perbuatan seorang hamba. Perbuatan itu bersinar seperti sinarnya bulan. Karena sholat, zakat, haji, umroh dan berjuang serta puasa. Iki awake dhewe gak nglakoni kabeh paling Pak nggih. Poso niku lek gak Ramadan ngono ya rada aras-arasen ya Pak nggih. Ngoten. Jihad ya jihad nopo ngoten lho nggih. Nah ini wong niki wis lengkap sebenarnya. Sehingga sampai ke pintu langit yang keenam. Tetapi malaikat penjaga langit itu berkata, berhentilah dan pukulkanlah amal perbuatan yang kau bawa ke wajah pelakunya, karena dia tidak pernah berbelas kasihan kepada sesama hamba yang tertimpa bencana atau penyakit. Bahkan dia mengumpatnya, aku adalah malaikat pembawa rahmat. Allah memerintahkan aku agar aku tidak membiarkan amal perbuatannya naik ke atas. Ibu bapak, coba kita bayangkan. Goro-goro awake dhewe tidak punya belas kasihan kepada sesama makhluknya Allah.
Enek kanca lara ngono ya. Lara ngoten tok Anu Pak Iko mati wis mati ya tibake ngoten tok Belas. Ning ati niku rantamu duwe napa-napa lho wis. Ya nyuwun sewu saya ngaji napa Al-Mawaid Al-Usfuriyah. Itu ada Pak di hadis yang pertama itu begini, ada kisah. Ada seorang Yahudi Pak, orang Yahudi zaman Nabi Musa. Kala itu orang Yahudi itu tertimpa musibah, tertimpa paceklik. Napa paceklik itu? Nggih, paceklik nggih. Tidak gagal panen Pak, sehingga kebanyakan orang kelaparan. Lah si orang ini tadi jalan-jalan ngliwati omah dibangun. Ning ngarepe omah dibangun ana pasire. Lah nek pasire to Pak nggih. Lah omah dibangun niku lho Pak nggih, ana pasire numpuk. Lah si orang ini ning ngati niku mbatin. Pasir kok cek akeh iki. Iki ngono kok dadi beras. Lho ngoten Pak. Apa ya mungkin to pasir dadi beras? Iki ngono kok dadi beras, maka saya pasti akan mensodakohkan pasir ini yang jadi beras kepada orang-orang yang kelaparan. Loh, niki mikir tok Pak, dan pikirannya ndak masuk akal. Wong ono pasir kok berubah jadi oh iya terus piye nek pasir dari berubah jadi beras kan nggak mungkin nggih. Mangane pakai tamanna. Tamanna itu pengandaian yang tidak masuk akal. Lek pengandaian yang masuk akal namanya la'allah. Ngoten. Ya Allah, saya punya tambungan ya Allah, muga-muga oleh hadiah mobil. Niku la'allah Pak. Kan ada kemungkinan toh Pak ya. Tapi lek saya bilang begini, ya Allah, aku tuwek rek. Muga-muga lah aku iso balik enom. Niki la'allah napa tamanna Pak? Tamanna. Ya ora mungkin to kula balik enom. Ndelung sumi apa piye gitu kaya ula. Lah ngoten. Lah si orang itu begitu. Maka kala itu ada seorang nabi dari Bani Israel dapat wahyu dari Allah bahwasanya orang ini diangkat menjadi walinya Allah. Ya niku lho Pak. Gur krana mesakno enek wong kelapar, ya gak nyumbang ranti dhuwit kok. Tapi dia mikir ada pasir, ya iki lek pasir iki iso dadi beras ape disumbangne, ya gur mikir ngoten tok niku Pak. Maka dia dinas oleh Allah menjadi walinya Allah. Lah nek wong itu ya mbuh kok atine mbuh teko apa ngoten. Dikabari, kancamu lara. Lara apa? Anu dioperasi. Oh ya wis ditangani dokter. Sampeyan gak pengen gak apa-apa lah ngono. Teko ya gak apa-apa, gak teko ya gak apa-apa. Ngoten Pak. Lah niku teko ati. Lho niki ngapunten lho Pak. Nggih mungkin ana menapa. Lah ono sing kira-kira ngoten nggih. Belas ndak tersentuh. Ndak tersentuh atas penderitaan orang ndak tersentuh. Ya pala niku mikir niku aneh nggih. Gunung Semeru mledor ngoten nggih meledos. Banyak korban. Mikire ngene, salah dhewe kok omah kono. Lho malah ngoten ya, Pak. Lah ten yo ket mbah-mbahe omahe kono, sarepe omah ndi neh ngoten lho nggih. Lho tapi ya kadang-kadang ada semacam itu. Dan mohon maaf, ini kan kayaknya ndak ada hubungan dengan sholat toh Pak. Enak napa mboten hubungan dengan sholat? Kayaknya kan mboten enten toh nggih. Tapi hati-hati di hadis ini gara-gara ati sing model kaya ngono, salat tidak diterima, haji tidak diterima, poso tidak diterima, zakat tidak diterima, gara-gara atine tidak punya welas kepada orang lain. Abot ngaji ki Pak Imam. Yo alah ngoten. Terakhir niki terakhir wis ngoten terakhir. Langit lak 7 tok to nggih. Mosok langit 8 kan mboten enten. Wa qala lan dawuh sapa Muad bin Jabal wa tas'adulan munggah sapa al-hafadzatu malaikat hafadzah bi amalil abdi kelawan gawa amale kawula min saumin saking poso wa sholatin lan sholat wa nafaqatin lan nafaqah
wa jihadin lan jihad wa wara'in lan wirai lahu iku keduwe amal zawiyun utawi suwara kadawiyin nahli kaya suwarane tawon wa dhau'un lan sinar kadau isamsi kaya sinare srengenge wa ma'ahulan iku sartane amal salah satu alafi malakin utawi 3.000 malaikat dikawal 3.000 malaikat yujawizuna haling liwati sopo al hafadhah bihi kelawan gawa amal ilas samai maring langit as-sabiati kang nomor 7 sampai langit ke-7 Pak. Lah kok ijik ditolak maneh iki lho, amal sing piye sing diterima. Fayaqulu mongko dawuh lahum maring al hafadhah sapa al malaku malaikat al muwakkalu kang dipasrai biha kelawan as-samai as-sabiati kifu mandeka sapa sira kabeh wadribu lan gepukna sapa sira kabeh bihadzal amali kelawan ikilah amal wajha sahibihi ing wajahe wong kang duweni amal wadribu lan gepukna sapa sira kabeh jawarihahu ing pira-pira anggotane sahib sing duwe amal waqfilu lan nyumpeta sapa sira kabeh waqfilu lan nyumpeta sapa sira kabeh bihi kelawan amal ala qalbihi ngatasé atine sahib ana utawi ingsun iku sahibul dzikri wong malaikat kang tugase jaga zikir fa inni mongko sak temene ingsun iku ahjubu ngaling-ngalingi sapa ingsun an rabbi saking pangeran ingsun kulla amalin ing sekabehane amal lam yurid kang ora dikarepaken apa bihi amal wajha rabbi ing ridane pangeran ingsun innahu sak temene sahib iku arada ngarepaken sapa sahib bi amalihi kelawan amale sahib ghairallahi ta'ala ing liyane Allah ta'ala innahu sak temene sahib iku arada ngarepaken sapa sahib bihi kelawan amal rifatan ing kedudukan indal fuqaha iyana sandinge wong ahli fikih wa dzikron lan terkenal makna murad niki nggih indal ulama'i mungguwe ulama wa wasiyatan lan disebut-sebut niki makna kuno pokoke makna murad fil madaini ing dalem pira-pira kota amara perintahni ing ingsun sapa rabbi pangeran ingsun Allah adaa yen to ora meloloskan sapa ingsun amalahu ing amale sahib yujawizung haling liwati apa amalahune ing ingsun ila ghairi maring liyane ingsun wa kullu amalin utawi sekabehane amal lam yakun kang ora ana apa amal iku lillahi keduwe Allah Ta'ala kholison hale murni
fahuwa mongko utawi amal iku riyaun riya walayak balulan ora nrimo sapa Allahu Gusti Allah amalal murai ing amale wong kang riya. Lho isa nika Isa iki Pak urung diterjemah ya ngoten nggih mboten napa-napa ben Selasa lak ngaos to nggih daripada nerjang isa nemen-nemen nggih kita akhiri sok Selasa dimulai malih lah ngoten lah nggih niki yang sudah ketujuh Pak sudah ketujuh berarti terakhir lagi jek ditolak lah nanti amal seperti apakah yang diterima oleh Allah lah kita lanjutkan Selasa yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na